Para pamirsa melon muji komoditas unggulan Engkang reginipun sae sarta pekenanipun ugi tas etinar puko sanget saking sakathaing jenis melon engkang wonten bok pilih melon ki moji saged dipun pilihan Panen melon Kimoji menika dipuntentakaken ing kebun, melon gadhanipun bon Muhammad Rasul sawene kedang tani melon modern ingkang nanem melon mawi greenhouse ing Dusun Wonosari Donoarjo Ngaglik Sleman. Melon Kimoji menika dipuntanem ing sekawan greenhouse lan acap saged panen saben wulan kanthi cara gilir gumantos dalaran umur panen ingkang nambung 3 wulan. Wow, melan kang cuma wis dipun panen mekaten pancen gadah ciri mirunggan kadosto serarat Jala ing perangan kulitipun ketingal langsungung colang kasar Sarto ngedalakan gondo arum wong ini pun Wo manis Sad gauningan Sab greenhouse House menika isi sewu dumugi kale hunang tanaman Sarto saged ngeeleken panen kali koma 3 ton dumugi 3 ton saben unipun. melon kimoji meika asalipun saking negara Jepang lautdal saat menika dados setunggal ing komunitasingkang reginipun ugi awis kanthi sasaran peken hotel Sarto restoran ing Jakartalan Bali. Saben iji melon saged pajeng satu sewunnan langkung kanthi bobot setugal kilo wolong ons Sinasa kapetang awis nanging jumbo kalian Sansaya inggilipun Kerente warga masyarakat Purundarwowan kanthi bobot kualitas inggil melon kimoji meiko kaye laris ing pekenan.